ilahing awit namastuhu purnama sidem Mastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawisesaning bisana sana sinawung langan wilopo estu masil tantun lampahing buddha nyantur tutur katuwa tetira-tira tulat mrih paradiyeng labda winurusita umpama paramenis kala biutuning jaman purwa winardi tameng lata mangkya teka pasaning bubita mangyun lambang matumpa-tumpa panggung sang murweng kata nenggih kocapa ingkang kinarya iku adi dasa purwa Eka wilangan sawijya dilingi dasa wilangan 10 purwaraning kawitan Ange betono ing bawana upaya praja sewu datan atus sadosa satus pangaturaken kalih mungsat juga kang kinarya purwaning kandha kagambaraken ing pakuwon hulu pitu senajan to ing kono mung adeging pakuwon Rinenggo-renggo winangun murih angresepaken ing pandulu edya-dening sesawangan ingkang bisa anglam-nglami ing kalbu wonten trenging wana kang ketingal gendeng gumiwan niwu kamangraken arga ingkang langkung inggil pebarenging gunung ingkang tinaneman Palawija wektuning pagunungan kubih buncis ledri kentang jagung tantel kacang sak pindhalan marmane iku pinangka dadi pikuwating para kawula dalem sangga prigele kang sami among tepanen tuwuh ketingal ijo ruyu-ruyu gambaran ing tirta kang milet saking pucang arga datan kendhat anggesangi tetuwaning parigaga yen to wanci bancuk tumungkul kasultan ngriwan pratangga pati sumuring ajenar katihiping angin obahing pari kaya ombak ing jala nidi sinawang saking katebian gunung-gunung kang katon manggung dalan-dalan kang minggah mayat urut lengkeng ngarga dinulu saking Mandrowo Yayah Naga lumaku tepine mergi ingkang pinaryan pager watu tinata rapi winangun edyet sesawangan aneng semangken marang kang pinuju samya lumaksana
Pakuwon ing Bulu Pitu kang kinubengan Balurti. Patut yen to ing kono papan kang kinarinekung marang dewa ingkang Murbadwati. Gapuraning pakuwon ingkang dinambar maneka-neka mawarna-warna kang isen-isening gegawaran tanpa beda marang gelaring jagat. Nyamating gapura pinaryan gambar jalma kang tujuane ing ageng cipta. Ing plataran sinung sesekaran ingkang maneka-neka mawarna-warna katiping samirana gandane sekar kang amrik arum amratane marang saking para priyagung kang pinuju samiya tata lenggah. Anggih rikala semana ingkang lenggah wonten ing palenggan agung ing Pakuwon Bulu Pitu. Ingkang sinuning astina kang kepareng jejuluk Prabu Jaka Pitana. Ya Prabu Duryudana, ya Suyudana, ya Kurupati, ya Prabu Gendari Suta, ya Prabu Tripamangsa. Ya Dastratmada. Lenggah dalem senajan wonten ing pakuwon kasliman kasur babut pinali Petrindo tinawiri nenggo Edi Peni sinawang saking Mandra Pindha Dewa Semiwa ing Kayuwangan Tinjumaya. Sumadya ngrasuk keprabaning Senopati. Pratinan yen to ing kono minangka tetunggiling para Kurawa. Tuwin para manggalaning yuda. Menggeraken para abdi bedaya Srimpi ingkang tansah pinaringan dawuh yenen alados apa kang sedya kapundhut marang Sri Binata. Senajan to tunggal Narendra nanging Tetrayita minangka dadi tetunggiling para ratu. Sinawang saking Mandra ning Pindha Jadri nang Kadyarga. Awit mulat para kadang Kurawa kang wis kempal istinggil Jatibrata. Ingkang rinengga wewangunan kaenta-enta lir setunggiling kraton. Katon genyo ning Pindha Jadri nang Kadyarga yaya kaemangan Badra Irawan. Badra sing ngarani Saya Irawan Mega Pindha sang Hyang Candra ingin nuju Katawangan Hima. Yen ora titik pasuryan ingkang sinun kang tuju anawung Sungkawa. Anenggih ingkang keparengayun ingkang bapa sang Nindya mantri muka pangarsa Rekina Patih Sengkuni ya Raden Trigantalpati Arya Sumang.
sumungka ing pasuran suku Jaja teken janggut ngapuran cangetaniro andekku mari kelu mengraken Sentana ing Ngastina Raden Dursusena ingkang winarya manggalaning peperangan dinding Purwadyabala mengraken ingkang rayi Raden Durjaya apa di Raden Durmuka sumrambahing Purwadyabala ingkang tansah andhir siyaga dedamel cumadong sabainata sirtang ingkang samya sabawa ora ning waringin Hyang Bamaruta datal lumampah kapireng lamat-lamat pangempreting Dwipangga pengaluping Srenggala jumedoring Nimis Polontaka pambaunging sima ingkang saka katebyan ketingal amuwi trenyuh penggalih dalem ingkang sinuwun marmane prisa ingkang paman sanindya mantri muka pangresa sawan ingkang ketingal nggih Nyolowadi ing riku sumedya kawedhar pangandika ingkang sinuwun kepareng lucitaning griya kayanganing Salendra Bawana
sangka kang makin tanpa siring alep ingkang Mas muruping langit tekyan sarwa maneh sekar sinuci ukian sang banu sang nata Duryudana ya tari sedeng siniwa Maha Sri Duryudana prastisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntrang kuntrang masregna Yaya Iwang Bathara Endra sini ing tinju maya Nalendra rum ngandika
gananira ayu meku maraku cemranyo mratan mring sariran ipun meles denyo tira kawang kono bang sumirat yes tungguru jagat manik raja diwaku paman ya dados kali pekeniro maniro piji wenten ngerso maniro pamanari kula nuwun gurawalan panampi kula anak Prabu andangu dumateng piswanipun ingkang bapa saderengipun ingkang bapa nampi dawuh wonten Jawi nggadahi raos ingkang kumarasan kula ngibadaken pindha kambengan salumbutin anjer wonten ing alun-alun tinemping samirana kumejit kumitir acar awer maras nanging sareng nampi dawuh dalem anak Prabu Tata tentrem manak yayasi niram tirta wayu suwindi anak Prabu marmari tebih pekenira manira caketaken ingkang putra semedya minta katrangan kadiparan para kadang tuwin para narapraja mbok pilih wenten ingkang kuwaning nglirwaken dawuh bebasan merang kampuh jinggo bundan tatan poratu paman Arya Mbuya perlu sanggurungi kulatu iwaloka dhateng ingkang putra paman menawi ngetipun ingkang bapa sedaya para kadang kados mboten wonten ing lirwaken dawuh sumungkem wonten ngabiyantara malah kathah para abdi dalem ingkang wonten ing pradusunan bebasan dedak merang Siti Sewu ingkang tansah angaturaken bulu bekti pinangka dados kekiyatanipun para wadya bala Ngastina mengaten anak Prabu syukur binagi sewu mratandani bilih para kawula tesih ketingal sumiyut kenging tinaryara wangembat watang putung ngejung kumbala mengaten apa dene Yayi Dursusena semonoku ora kaget ing pamikir sira pun Kakang timbali maju ngarsanipun Kakang jagat dewa Bathara nuwun katampitan kalih pangendika dalem Koko Prabu ingkang rumentah dumateng Rai dalem saderengipun Koko Prabu lenggah wonten ing Palenggan Agung ingkang Rai sampun sumadya wonten paswanan ambeber lampit ngatur pasibanipun sedaya para kadang tuwin narapraja kejawi saking menika kepareng ngaturaken sungkem pambekti mugi kunjuk sandhap pepodo mawantu-wantu. Banget panarimanipun Kakang lumtring pangastuti tumuli tampanono. Nun katancang pucing wenu wis srandri badan mawahono balaksana. Kejawi saking menika paman keparenga ingkang putra manungsa sumedya minta katrangan kadiparan pawartaning peperangan duk rikala Kanjeng Rama Mandaraka majeng wonten ing Palugon menapa sekinten saged angin tasih damel nelukaken para Pandhawa saandhanipun menapa sekinten Kanjeng Rama kacipuan wonten ing peperangan
ampun ngantos paman Arya Sanggurunggi kula triwaloka kadiparan kawontenaning peperangan paman. Yoganipun ingkang Boponggir anak Prabu. Nun kepareng munjuk atur wonten ngarsa paduka kawontenan ing ngayuda duk rikala semanten. Bilih ingkang Rama sak sampunipun majeng wonten ing peperangan. Senopati Ngamarta inggih senopatinipun ingkang rayi Pandhawa boten wonten ingkang wantun ngajengaken kridanipun ingkang Rama Kaka Prabu ing Mandaraka. Dasar Nalendra ingkang Sekti Mandraguna ing riku gegaduhan wasiat ingkang dipun sebataken Aji Candabira. Wonten ing riku bibaring para senopati tun para mangganing peperangan ing Ngamarta anak Prabu. Syukur binagi sewu mratandani bilih Jawata tansah maringi pangayuman. Mbok menawi lantaran menika kenging kinarya anggempur barisaning para Pandhawa namung ngaturaken kawuningan. Rikala semanten amargi saking pokal damelipun ingkang Raka anak Prabu Bathara Kresna ingkang majeng wonten ing peperangan ingkang sepisan ingkang rayi kembar kemanikan saknalika Kaka Prabu salya prisa dumateng ingkang rayi kembar kemanikan boten wentala awit kengetan dumateng citranipun swargi kadang mudanipun inggih pun Dewi Madrim. Sasampunipun mekaten ingkang sinuwun Kaka Prabu Mandaraka anglenggana bilih ndadapaken sedanipun wonten ing Alaga. Lajeng wewados ingkang rikala semanten pinaringaken dhateng ingkang rayi kembar kemanikan. Dumugi ndata ing sinuwun Nata Ndrawati ingkang angreka daya. Ingkang kinan majeng wonten ing Surabakah ingkang rayi anak Prabu Puntadewa. Aji Candabira uninga bilih anak Prabu Puntadewa gegaduhan Ludira Seta musna tanpa ketandha. Wonten ing riku lajeng ingkang rayi kembar kemanikan saha anak Prabu Puntadewa inggih saged anyedani dumateng ingkang Rama sinuwun Mandaraka. Mangertos kedadosan ingkang mekaten ingkang ibu garwa ing Mandaraka lajeng sumusul wonten ing paprangan kadhiraken abdi Mban Sugandini nganyut tuwuh awit wanci dalu ancik-ancik wangkening Dewi Pangga anyareng iku melaping tatit prisa kunarpanipun ingkang Rama. Lajeng ingkang ibu suduk selira sampyuh kaliyan Mban Sugandini anak Prabu. Duryudana kang wis jumangkae ngayuda mulat risang sena kang gumulung mangamuk punggung mangrempak ing bolong Kotapanata Ngastina wis midhanget aturipun ingkang Bapa Sang Nindya mantri muka pangarsa bilih Kang Rama Prabu Salyantaka seda wonten ing peperangan. Geter salira ndredeg mijil riwe kang tanpa kendhat. Lati keder sinarengan dlewering waspa kang sangka pepadoning nektra.
gumebyur memanohi ngangsinuwun nata ngastina satemah ambruk saka palgan. Raga kang gumilang kilang sukma larut kontrang kangkringan untating sukma dedincingan pindha ganggeng kulawan lumun manut ilining lambak tumekeng samudra laya lebur katiuping mandra anak Prabu Yoga kula nggir paduka lajeng kantaka saking palenggan. Sak sampunipun midhanget aturipun ingkang bapa dasat kula anak Prabu. Aduh kados pundi paman? Koko Prabu lajeng tanpa gulawat mati aku. Yen mekaten kawontenanipun pamanteran yenta Kurawa badhe tumpes apes ludes tanpa kegiatan. Rama ingkang tansah kula pepundi inggih minangka dados pengayoman kula. Sampun ngurumini sowan wonten ngayunan padha paman. Jare menika pepunden kula ingkang saged pinangka dados pengayom telas pengajeng-ajeng kula paman Sengkuni. Yen mekaten prayogi kula malah badhe nganyut tuwuh tata glondong trimah pecah obong kemawon boten perlu nyipati kawontenan ingkang damel kekesing manah. Yung. Kula trimenggalih ingkang longgar nggih. Kula kinten kekiyatan ngestina menika tasih kenging dipun pitados lan ugi tasih wonten ingkang pinangka dados piyandhelipun anak Prabu Jaka Pitana. Ingkang rayi Dursusena sakadangipun tasih sumadyo badhe alelabet dumateng anak Prabu. Jere wedal menika ingkang bapa piyambak angaturaken bilih ingkang rayi yoga kula pun anti sura basah isagah dados senopatining perang anak Prabu. Makaton risang Duryudana tuju meduling sangking warih. Prayogi paman Sengkuni kula tridhawuh dumateng kadang kula Dimas Anti Sura Basah. Ing wiwit menika kula angkat minangka senopati.
kados saged nerobos ing pabarisan Pandhawa barisanipun lare-lare ngamarta. Nuwun keparengipun bapa langkung rumiyin wangsul wonten ing Plasa Jenar paring dawuh dumateng ing Rayi Kali. Kados menapa mangka king manah bilih Kang Rayi dipun wisuda dados senopati. Nggih, paman ari. Dimas Dursusena Puraka Prabu. Paparengake metu njaba dawuh marang para kadang werta arujuk binangka jucing ajurit. Supaya banjur Yayi kang minangka dadi senopati manggalaning perang. Kepareng nyuwun pamit lengser saking pasaran dawuh dumateng para kadang pin Wadyabala sing prayitna ngati aduh jagat dewa iki patri wong Ngamarta. Sabdaning nata sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen Ratu sing aran. Tan wonten bedane pangandikaing nata marang sabdaning Pandhita. Iyayah Tirta Kresna kang pibing lancang biya kepal mebek esti mana arsa kondur gedat. Minggahing pamujan kang dedunung wonten ing Pakuwon Hulupitu. Papan pagedungan kang tinaleseme diwus sumadya para abdi kang amapakaken sigara kadherekaken minggah ira wonten ing papan pagedungan sinawang saking Mandra Pindha manten anyar binayang bayang kamulyan.
kondur magedungan ingkang sinuwun nata ngastina kadhiraken para abdi sawetawis amlat marang sesawangan kanan kiring pakon ing Wulu Pitu senajan kalipur datan bisa mendha sungkawana tansah kangetan marang ingkang Rama ingkang wis denaturaken sang Nindya mantri bilih dumugi ning sirna margalayu tatkala manjing wonten ing palugon mengsah marang para satriya ngamarta lenggah sawetawis den ladosi marang para abdi bujana ingkang manika-nika mawarna-warna nanging ingkang sinuwun nata ngastina datan kersa dar datan kersa ngunjuk menggalih keronta-ronta katilar seda ingkang Rama Prabu Salyantaka sawetawis gumanti keprabon pandhita utusan para abdi nyawisaken dupa ratus ingkang wis madya dupa tumpang agni makantar-kantar kukuse sundul ngontawertana kukuse ngedupa kumulun sumunduling akasati nampa sagung turandara sinauran sekar menur Tandya teka mangkono nggih semedi ingkang sinuwun duk rikala semana nampi sasmitaning Jawata prisa sorot ingkang ketingal markata prandini kirang tanggap sasmita ing mekaten wusana mbesem malih dupana ratus saya ageng nampi gaiping Jawata mambet gondo amis bacin datan tanggap ing sasmita malah ngontonto yen to dewa datan adil sigra mbesem malih sangka trenyuing penggalih ingkang kantun piyambak mbesem katut kerduse wis ora bakal bisa blonjo meneh angger kerduse wis mentek. Ingkang pungkasan Yang Agung Ngastina nampi sasmitaning Jawata mambet gandane janma kang ngusirna Margalayu. Tebak-tebak dodo kecoh-kecoh wonten ing pamujan duka yasinipi kumedhut padhaning lati jaja bangawing-wingi. Nguman-uman yen to dewa datan adil Palamarta paring sasmita kewala mambet gandaning janma kang ing pati. Saka gemping penggalih dupa ing murup makantar-kantar katendang jil bablas mawut mawane. Akeh para abdi kang sami cingak awit dugan kang sinuwun nata ngastina datan bisa pinambengan. Sigit inggih wonten ing pamujan nggih inggih wonten ing Pasibanjami. Rekena pati sing kuning kadhaken ingkang putra Raden Dursusena ngawi ingkang putra Durjaya Durmuka Durmagati Durgema. Tur sedaya para wadya bala kang katon segelar papan sinawang saking Mandruwa. Urging Pasiban kaya gabah dinteri.
lakuning rata kencana wanci bangun raina surya kang ngamijil saking bumi mungup tinuluaning puncaking wukir jagat Dewa Bathara ingkang putra pun Durmuka badhe nungsung kula pun Durjana Semar kula pun Durgempa nungsung merta kula nungsung mrene man kowe iki ya jan agek teka kuwi alangan meneh aku nek ngrasake Durmagati iki arep sregep esuk kapan. Panjen anak-anakku Kurawa iki saya suwe-suwe saiki saya keset. Aku wis mbuktekke Dewa Sengkuni karo Kurawane kok mah dhisik Sengkunine. Sengkuni tengok-tengok nang kene ora ana sing ngene wedang nganti tuku es barang kok. Kurawane teko ki malah ngrentil-ngrentil. Genan nek oleh jatah ngombe mangan ki nek karo Kurawa pirang-pirang kok malah teko ngeri-ngeri. Wetengku nganti. Ana sing leke iwak kirik. Monggo aku ora doyan. Saya Durmagati wis boleh teko keri sing ditakokke dhisik dhewe nggon enuk. Lah kayang yo ado kok mat kadikono kok ado. Karo ado nggonku karo nggonmu. Pokoke iki pancen jajal iki menyang ya iki lah. Randek kuno kok njaluk genep. Dadi lepon nggir Dursusena kula Mas jeneng para kabeh wis padha uninga yen to dina iki anak kula nang Dursisena kang minangka dadi percal ngarep cucuke ngajurit amarga kepara nyata yen to Raka Manggir Prabu Duryudana sawise nampa aturku bab sedane sinuwun Mandaraka tintrim penggali jagat Dewa Bathara lajeng kepaipun paman Sengkuni kula ing supados ngruwini iya mengko aku tak bali ana Plasa Jenar paring jauh marang anakku si Antisura Surabasa ingkang wektu iki kawisuda minangka senopati iya Mas Yai Durma